Kalau ukur sini. Aneh nih. Kalau ukur mergo apik telak. Ya, pangundute diaturake tambahan saking Pak Marsono. Nadyanto menika jadul ning lagi ngetren lagi. Ugi maturaken dumateng leres tur niki swasana lak Jawa, bab Jawa madhep dikeki sing bangsa anetan-anetan. Ha nggih, Ngeten iki wajan. Tumrawanmu bir kita. kita jane seran buang sabarani. Nggih. Bawahan becik ilmu ayu swara yo kepenak dirungokke. Nggih. Menika wonten ngawala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu, Pak Dalang. Saya tadi derek monitor pun tadi channel ngantos tancek ayon. Salam kagum sedaya kru Madangkara mugi tansah sehat bagas waras. Request tambahan dari ayahnya pemimpin Sinden Madangkara Pak Marsono. Kita masono sing dia. Hah? Pak Mbak Dian Munasiro, Baik Arka. Oh. Lalu tambah ban. Ya, minangkani kan jumeneng nek batatin ya batatin. Ya. Setelah niki sik di Oh, yang itu rata ban iki. Pres ban. ban pres toh. Ya dikancani Mbak Puspa, Lika. Ayo. Ayo bantu bus. Nggih. Mbak Trihastuti, Mbak Munasiro. Ayo. Ayo iki wah jan wis. Aku kalau sing cilik-cilik dari aku tuh tambah gede. Anu menonjol mamamu. Maksudnya Loh, mamamu iki lho, aku dhewe kadang kita jajan. Itu rasa konjol-konjol ki wis menonjol. Oh iso. Kepinterane luwih tinimbang liyane. Oh iya, mulai teko Jogja biar ngene. Pak negara kudu kuwi tak mesti sing menonjol. Ora, ini rumangsa ya alhamdulillah. Kok ingin iya ngomong wae ngono lho. Ora wajar. Jenenge yo wayu kabeh. Sidene sapa? Ya. Krungu ya ono. Wah, iya gampang kuwi. Oh, lolong. Memang minyak lolong. Aduh, iki wis jumeneng kabeh iki, bayu-bayu Sinden ayu-ayu. Saking mriki niku Mbak Dian Munasiro nggih. Mbak Dian Munasiro candi lho sayang. Madiun, mesti Madiun Jawa Timur. Madiun. Sinden saya ngene Jawa Timur lho. Oh, tenang. Lo siapa cek? Cek. Sing iki. Lo siapa? Kowe jenengmu sapa? Okfa. Hah? Okfa Pak. Sapa? Okfa. Aku ndejak omongan iki budekku Mas. Pasti tadi apa? Kula aslinipun Wonogiri. Wonogiri terus Tapi besar di Sidoarjo, Surabaya. Ini Wonogiri ini desa di Sidoarjo. Terus sekarang dimakan orang di Solo. Oh iya toh? Oh, terus ibu sudah? Dereng. Kok dimakan wong Solo? Tegese mangan bareng karo kanca-kancane cah Solo. Oh, kowe lagi iki baratimu ora apa-apa. Ya, kowe nak sih ada apa? Aku rasa coba beli. Aku ditakoni Pak Deden kaya kancane. Ora sak ngono tuh tak takoni. Iya tapi nang cepat aku wis sama. Aku malah gila. Alah aku sih gila apa nek mampir nggon aku tak kaya entrong ya dipangan lho. Saya kan munafik, wis kaji dero kaji ora apa kaya aku karo aku. Lu entung toh? Heeh. Terus piye kare? Boleh. Jangan ro kaji kan sering mampir tengen kula Pak ya bareng saking kaji kulinti. Mulane ora kok gila begitu. Sampai kemarin ya para kuwi mengaku, ayo mengaku. Kowe ora kok dibuka untuk ratumu. Loh, orang kok biar mereka tahu bahwa Pak Negara ini seperti apa. Harus begitu. Loh, kenapa kelas moni nyolok sih tadi aku. Loh, kenapa Pak Taslim biyon? Orang-orang yang hubungannya tahu kabeh. Apa enaknya ayo, kocok-kocok kembul bujolo ndroyo. Wong kabeh-kabeh mampir iki
dolan aja negatif. Tapi saya tahu Pak De, pas sampeyan tinggal kula niku enten sing ketinggalan. Apa? Kaos kaki sesisik. Ya diwaca tulisane genah yoyok ngono. Kok bener Pak Yoyo to? Ya memang kayak bareng kok karo Mas Yoyo kok. Asal kita dheweke kan tidak mengakui. Nah, kemudian suci. Ya semuanya suci. Boleh Pak Garen sing ngono ta. Andek kok karane kok tipat-tipat sebelane nang wis kare iki barang. Aku ya loro-loro. Aku terus terang kurang ngomong biar tak pas mendung. Lah wis sampe tandingi lho, Dek. Dolane aku malah digini. Betul kabeh. Ini tuti lari ngawi dari Jawa Timur. Kowe ngendi kowe? Di sapa? Yogyo Timur kowe. Kok ya sing timur. Yogyo Kulon. Oh, kulon bayu. Masuk Jack. Masuk kowe. Ya wis pokoke Yogyo. Ini tepung sedaya iki penyanyi presiden Mas Yoyo ora mesti buang. Nggih, pangestune Pak Gareng. Aku lagi diuang yen nek ketemu wong-wong kuwi ya, Pak. Pade, niki dibuang mboten purun, balik mulai dibuang. Kok anjir Sama nama ini siden anyaran Pak Gareng. Siden anyaran datare langsung diantemi siden-siden iki orang kali dulu bangkeku ngono. Aku ora jeneng mergono kowe, ora ngelem mergono kowe ora. Ning kowe iki pencetak sinden bintang tamu ya awakmu. Ayo. Sinden kuwi dadi bintang tamu pakirane dalang sapa wae. Iki dadi katane bintang tamu. Sing kuwi bintang 7 iki mergo mesti. Lha sampeyan dari kita lah ukur sinden madang. Oh, iku. Kuwi ngomong apa, Dik? Ukur sinden Kok angel madang. Kalau aku mergo aku telak. Ya, pangundute diaturake tambahan saking Pak Marsono. Nadiyanto menika jadul ning lagi ngedran lagi. Ugi maturaken dhumateng warga masyarakat wates njenengan ingkang insyaallah kula sak kanca Madangkara sowan benjang tanggal 17 Mei wonten wates. Aku kosong lho. Aku kosong. Kosong istirahat namanya tindakan sepuh. Ngomong malah peristiwa. Tambal pan oke, yuk ngenyos. Ayo Ren, biar begini.
lagu awas ya Mas. Awas niki mulo diarani lagu jadul. Ayo lagu awas mergo iki banewe sik ora urung batu bus. Urung. Batu bus ora makdon lepas. Ayo pelan-pelan to. Pelan-pelan. Leres Pak Gareng. Ape. Nggih, ganjeng menika sampun setengah setunggal. Pak Di Gareng saged istirahat dulu. Wet, Nyambut gawe wet, seneng wet. wektu kaya digelak. Oke, monggo kok gasik Mangke pinanggih mele kalian Mbak Tatin wonten ing goro-goro kok luwih bos. Nggih. Kula Kang Mangkon wae Mas. Yo tak dirake muga-muga kanthi lakon similahe pedhot ngamarta bener-bener dadi srana donga sing apik untuk warga masyarakat sedaya kemawon ing kemiri. Ya ngono. Pikantuk pengasih saking Hyang Agung lan lakon Purwa Madya Wasana ing kababar bisa dadi kaca grenggala ingkang apik tumraping kabeh wae. Ya Mas ya. Monggo.